Bapak Ibu, sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus. Sugeng kepanggih kalian kula Lintang Asmara Putri saking GKJ Mertoyudan Klasis Magelang. Sakmenika kita sesareng badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos sabda winedar. Dinten samenika Kemis Kliwon 17 Juli 2020 Minggu Limrah. Wawasan kapetik saking Purwaning dumadi 12 ayat 11 dumugi 12, Jabur gangsal 12, Ibrani gangsal ayat 1 dumugi 6. Kanthi jejer Gusti Yesus Imam ingkang sejati. Nas menika kapetik saking Ibrani gangsal ayat 6. Iya kaya pangandikane ing ayat liyane maneh mangkene. Sira iku dadi imam salawas-lawase, manut tatane Melkisedek. Imam menika satunggaling kalenggahan ingkang dipun pratelakaken wonten ing kitab suci. Menapa tugas imam menika? Panjenengan pirsa, panjenengan pangertos. Miturut kitab suci, kewajibanipun imam inggih menika nyaosaken kurban, ndongaaken lan berkahi umatipun Gusti Allah. Sang Kristus ingkang jinebatan ugi ngasta kalenggahan imam. Ing salebeting nindakaken jumeneng imam. Panjenenganipun ugi nindakaken ayahan 3 rupi wau. Inggih menika nyaosaken kurban, ndongaaken lan berkahi. Ananging caranipun nindakaken ayahan-ayahan wau boten sami kalian para imam ing prajanjian lami. Miturut serat Ibrani, kaimamanipun Sang Kristus menika kangge ing salaminipun. Mila panjenenganipun wonten ing swarga, gesang ing salaminipun perlu jumeneng pantawis kula lan panjenengan. Ingkang milani kula lan panjenengan sarana pandanganipun. Nas dinten menika nelakaken kados pundi Gusti Yesus menika Sang Imam Agung. Wonten ing ayat-ayat saderengipun nedahaken bilih Sang Mesih ingkang dipun prasetyakaken wonten ing prajanjian lami. Inggih menika manungsa sejati satemah saged dados imamipun manungsa. Sedaya ingkang dipun tindakaken dening Gusti Yesus minangkan manungsa sajati mudahaken pilih panjenenganipun punika. Langkung agung saking imam-imam sanesipun. Menapa ingkang dipun seratu wonten ing nas dinten menika kapundhut saking Jabur 112 ayat sekawan ingkang nedahaken pilih kalenggahan imam lan ratu. Menika boten saged dipun ayahi setunggal tiyang. Namung Gusti Yesus kemawon ingkang saged tindakaken. Bilih panjenenganipun jumeneng imam agung manut tatanipun Melkisedek, ateges bilih kalenggahan imam wau langgeng kangge ing salami-laminipun. Sangsaya cetha bilih kawilujengan menika dipun parengaken dening Gusti Yesus minangka imam agung ingkang sejati. Mila nalika kita nembe aben ajeng kalian perkawis ingkang awrat, menika bukti bilih kula lan panjenengan ringkih lan tetep betahaken Gusti Yesus Sang Imam Agung ingkang tetep peduli. Sumangga sangsaya pasrah dumateng Gusti Allah awit panjenenganipun Sang Juru Wilujeng ingkang peduli lan saged maringi kawilujengan tumrap sedaya tiyang pitados kanthi sampurna. Sumangga dipun raos-raosaken, Gusti berkahi. Amin.